Kitan menggaipun kabudayan wonten dalemipun Mas Huda kalian panipun Bu Darmawati wonten siang menika. Sugeng siang, sugeng amirsani jaranan campur sari Kusumo Putra. Jaranan Kusuma Putra monggo sami sukarna mirengake kesenian kita nengge jaranan Kusuma Putra mijil saking Sabantara kang dipimpin Iwan Purnama yang laluri budaya presaya kembek rebeko kebudayan jaran kepan pandekane para kadang pasti nenderek berjuang seni kita aja ilang tamriye bisa maju kencang ora ana kang papalang mugi Gusti weh pepadang Kusuma Putra terus kita aja hilang pamrih bisa maju kencang ora ana kang papalang mugi Gusti weh pepadang Kusuma Putra terus ayuk kirati adile satrio-satrio cilik Kusuma Putra pas sesarengan kalian kadhe 2000 Bapak Sumarsono
Manunggi wonten pun Bapa Huda. Hohoi. Cilik cabe rawit kusuma putra. Sayur rukun, bebarengan rukun.
Thank you.
kalau ada kesalahan teknik ini tadi, kabel dari sound system tempat terbakar ada konserting. Jadi sementara ini di korsi ya. Mas Dimas, untuk audionya masih ada gangguan teknik, ada bersabar. Oh, so far, we're gone. Hey, la, la, la.
Sesarangan Kusuma Putra monggo bergoyang bersama. Wonten panjenengan Bapak Banjir, Bapak Tala lan Bapak Didi. Yeah.
Kanca-kanca YouTuber. Kusuwun para pedagang kaki lima. Sugeng siang, sugeng kesatrian. Asik, asik. Ajare kurang ayu pasuryane. Malah gawe Selamat sang sore, salane
Nonege Ajoro. Ceklo. Nonege mekaten kala wau dulur-dulur para kadang Sutresna budaya. Sampun katoraken mekaipun wonten turangga cilik utawi turangga cabe rawit. Nggih. Turangga cabe rawit. Iki juru Mas iki. Iki rada vokale putra, tapi rada anem Mas ya. Heeh, sing padha iki rada angel iki lho enteng iki. Ceklo. Lah, sampeyan mesakne iki. Ini golek sampai tanggal siji pedot ya pesak di kanca-kanca. Nggih. Sadherekipun kula matur suwun dumateng sang operator kadi 2000 pun Mas-mas nggih ingkang paring asengguyung mangkaipun paguyuban wonten siang punika niki sesarengan Kusuma Putra nggih alhamdulillah niki sampun katoraken mangkaipun